Wong nomor bocah cah iki urung ono rene yo. Cah iki ning ndi lah? Umatnya siah mene kok ya ora teko. Biasane kok ya gowo moro-moro gowo. Raket tang rokok, raket tang kopi. Seah. Ini aneh seah. Masa WA ira ono. Saya tidak kenger no. Sik. Kok sopo iku? Wah iya kok apa percaya. Saya tetap main game ah. Kowe iku dolan apa, Cuk? Jam piro? Ya Allah. Ini udah ada penggawean nang. Agak ono sesuatu. Barang itu kita itu ngene. Orang itu pas karo hewan. Paling enak. Kon loro tok Iki paling enak. Iki ora lho iku kira. Apa? emang diudet ora Duwe. menan to ora mbok aku sih Sanggo gawe. kowe kuna anu kumara ku kopi pok tok ora nang dute Ora enak tuh. Bakul gak kabeh. menan Ora. wis yah mene Ora ganteng ku aku di nomor telepone. Tak telepon. dewe Ya wis sirang linggih sik ya dak. saat tangan balekno Iki pemain apa kowe? alah kepo ah Masa oh. Lah HP miring iku mang video kowe. dikundul iki yo Mobile Legend kuwi denger Mobile Legend to ora Apa iku? getok Iki. Game apa ya? getok Go. yo Iki garing ini. ya Ikut ya. Magnet. ya Suwi yo bocah iki. Niat gawe mbuh ta. Ndene sih. Ngasih kayak rasanya kayak kena corona. Turse menawali abi ngayal ngelau polisi nak ya. Ketiban wong ayu gowedi wah gitu. Ngene. Enak. Wah. Masuk. Aku lan saran iki mah iku piye enggak saran. Aku ucul kabeh. HP yo. Batune kebak. Sinyale kebak. Huh. Ora ono sing ngecek. Suwe nang iki yo. Bocah iki mang dolanan apa mang jenenge ya? Mobil mang apa cah? Waduh. Ora ngerti sadine kan. Mobil tak jajal golek ana mobil apa mak lali iki aku wis dolanan mobil
Dolanan mobil. Ini beberapa hasil penelusuran dari web. Sik. Dolanan mobil Google. Ini hasil yang saya temukan dari web. Metune cah cilik-cilik dolanan mobil ini, Mas. Jiwane sih kok cah cilik ya. Ya Allah. Hah? Cepu dolanane mobil. Ndelok mobil ini ya aku ini dereng. Ya wis, terima kasih Google. Wah iya dah. Wah iya. Aku kemarin nih orang goro kok muni goro kok. Ya ini bakul udah tutup. Waduh, gimana sih? Waduh, rokok disain. Ada siji. Ibu-ibu goro. Orang nanti. Bisa. Apa-apa. Ibu-ibu saya cek bungkusan ora tak tokno. Iki mang bocah. Lus dadi kopine. Oh. Aku yo reti nek kurang di rokok ta. Wes nyamu. Coba gendakno sewengi. Angkot ini. Aku. Wes ya. Kowe konsultan, Bos. Yo ora ngawak dhewe. Iku kena yo wis tak kandhani ya, megawe tahle megawe. Ngene, Mas. Apa mergawe iki sing dipergawekne iki apa? Aku kan di rokok, Mas. Tapi gak tau. Sindi kopiku. Iki kulo. Yo langsung ngombe ben nglocot cangkemem. Tapi ben tulis anu. Ya aku karo bolo kepiye ta? Cawisi LA. Aku nek ono nek ren apa nggo kopi tok iki. Tak Tak udut ya, Mas. udut. Udut temiku nggo sesuk ae. Wih, iku kena aku iki. Seminggu yo ora tak kena kowe tapi kan wis angger anu udut nae lah. Ya gimana? Apa tuku rokok asli? Duit anyar, Mas. Iso congore. Jenenge anu cok coro iku. Yo udut. Emang jare dolanan mobil emang Mobile Legend kuwi tak kandhani Mobile Legend nah. Apa Memang itu? lu game masyaallah. game. Iya. Tak kira video mobil-mobilan. Memang takut sapa kuwi mang. Tak kok Google ya kowe. Lah omong piye? CS ini. Dolanan mobil. Ya emang dolanan mobil. Mobile Legend Gila ini yang saya temukan. perasaan wajah pacaran ae game. Iso Mas. bajal ta? Jajal are aku araimu. Kok tak download ta? Sik. Wah, iki mesti mang aku buka rasidora. Wih, enak ya, Mas. Iya, enak. Enak tenan. Waduh. Cangkem boyo. Nang ati, wah, beng. Ning pikiran mobil hilang, Mas. Ambon kapal api ini. Iku, Mas. Tuh. Ah, itu loh, Mobile Legend. Iku download ning ndi, Mas? Jajal ana. Download ku lho jenenge aku lali dah aplikasine. Waduh. Play Jajal. setor ngono. Wis setor ngono. Ning HP iki ana ta, Mas? Jajal
iki cek no. Cek. Biasane ya saanane HP ono, sik tak kebalekno sik. Ya. Tak jajal ndelok ngono, Mas. Ojo. Aku nak aku kepengin tak jajal koyo kowe. Ngono kuwi buka video nganu-nganu. Ketoke kok nek dolanan ngonoan kok kuinuk ngono lho, Mas. Ono apa ta? Ora ana beban hidup, ora ana pokoke aman tentram. Ono. Tak tilek. Penak ta ora aplikasine? Penak ta ora? Yo kepenak. Ngono ora kepenak aku bisa. Kowe jajal main sik tak ndelok. Alah, engko ae engko langsung do mabar. Halah moh, kowe kudune main sik. Ngono aku lak nek penak download. Kudu lancarin. Kowe ben rongane ning dhisik. Iku jenenge apa? Mobile Legend. Aku ketoke ku duwe kenalan. Senengane ku ngomongnya ku ML. Iku watake kan singkatane ML Mobile Legend. Aji ku. Iya. Iya iku. Ora to. Ya, lanang ta wedok? Wedok. Wah, ngapusi dosa lho. Kowe. Menane. Alah, iku ora dikandani kok ora. Tak kandhani ngapusi ku bohong lho. Iya. Jajal lah, jajal. Oh ngene. Jandine no. Engko tak nganu, tak jake main wong ngene. Iya, Aku dikondrono dhek ngenane ku. Paket aku entek. Gak terus ibu-ibu gila. Jadi kowe kok entuk paketan. Kowe lah anyar. Sapa sing nukokno? Kartune mang yai. Iya ya. Ya ini kok lancar. Wah, yai wis saiki kan ndek sore iku panen apa ya? Kobot karo lombok berpanen niku. Bener kok. Terus aku njaluk paket aku entek tak bojoku. Cek kowe meneng aku lali jeneng aplikasine yo. Terus nang. Penak iku. Dijak main terus ora duwe gini. Kenapa? WA ta Facebook? Sopo? Kancamu mangas iki, ngarep. Iku. Aku nek eling kowe iku tak. Iku aku asale iku kenal kok. Lho, golek buri kok. Ora. Engko ora dono fotone nek mbok downloadno. Aku nanti kowe ora pati percaya tak temenan. Aku maune iku kenal. Montore wedok. Numpake wedok. Ben wong iku mang yo. Tapi ngene. Cara saya tak busukno. Gendeng. Wis tak urus download e. Kan ngenteni Pirang persen? lagi 3% kok. Suwi jan. Iya. Aku mah kete nyekeli udut kok. Ora ono. Udut mbok obong kok. Lah piye? Ya jimut. Kono mut ta. Mawone. Rokoke dhek wae tenang ae. Kopine kok gelas adem iki mang buka es. Yo aja panas-panas yo. Panas ning ngilat nglocot. Aduh. Kuwi ije kerja ning kono kan. Ija. Piye kowe ape melu? Ora delok ae oleh. Oleh bayaran. Oleh bayaran kampleng gelem. Oh, ini megawe delok lho lah. Itu wes Mas. Wes. Wae, jagong. Lho, Engko aja kulino HP-nan, kaya wong kono-kono ngono kae lho. stroke tenan. Delok ora. Beda sepene. Ora. Ora katu paketan. Ora. Iya. Nang kono-kono kae ku goro-goro iki lho setan gepeng. Lali jagongan, lali bola, lali sembarang andane. Perkara iki. Iya. Kok iso ya? Aku tak yo iku. Sibuk ngene. Iya. Untung kowe jadi bola aku cara orang ngono, piye kowe, Jal? Ora masalah itu.
HP kan gak ono paketane. ono mau. Cara nggo HP kan ora kanggo. Iya lah, ini kan pas ono kan. Heeh. Delala mang aku di WA. Jadi njaluk yai 6, WA kenal aku ndek kae. jadi mang njaluk yai 6 kae. Paketane. Lah iya. Maksudnya aku mangan tuh paketan. Heeh. Terus di WA iku Ono ae, Mang. cewek. Jadi mang, Heeh. sing ML mang. Di WA. ML yo apa? Terus Yo ngene lho, kita kan. terus tak tinggal ngandek sore iku makani wedhus. Ora kopi. Kowe ku tak kandhani. Aja kulino HP nang terus. Kowe lali kiwa tangan nemu. Ono akeh padha sing wis dibojo ngono kae lho. Gatan perkara HP nang aku. Sune ku aku oke. Buk ngono kae. Facebook ta apa. Facebook lah. Ah, yo Iku aku dolanan terus. malam aku ndak yo kerja terus ora kobrol ngono-ngono iku. Mas brengsek kan. Dapat apa yo. Ampas kopi. Wes lah. Sebenarnya sing dalane. Kantoran. Ae. Aku penasaran kita emang kita wis seru. Kowe kan urung iso. Urung iso. Nah, buka HP tak anokno dhisik. Warai Mas. Iya ora. Anu mbah HP ku ndak ra iso marai kowe aku. Malah rasa dibuka Mas. Barang ini Mas. Tapi biasa. Tapi ini emang langsung bisa Mas. Iya. Endi Mang Mas? Ono sithik drijine bareng. Iki dembene tak kira bareng Mas. Apa? Nggo iki lho Mas, cara pinggirane rusak. Jurang itu. Cara Cara sama buane lah. Wah jebule ora. Ora. Kandhani yai iku nggon Wah, durung-durung. ya enem gaul. Ya iku mah HP-ne gomedi ya. Ora nampan sisan. Disai wong kita gomedi ngono. Kene ku gulinggeng asik gantol-gantol bareng. Lho wis mlebu. Iki wis lho. Ini ke kowe tak warai. Ngene carane. Foto nang mburi ya, kopine. Wes. Iku. Iki diping terus iki diping. Ora kanggo bet. Ora kanggo Iku maine iki. mene. Ikan gambar iki lungker-lungker iki lho. Ya, Nah iki jenenge sinyal iki. Iki kok warnane kuning ngene iki stabil. sinyalnya ngono. Ini wis stabil. Nah, nek ijo ini iki Berarti sinyal isane didelok lewat HP. iso. Nek lewat ini Ora guys. iso, ora iso. Nah, ini iki ijo ngene iki. Apik, nek dimen kepenak, lancar. Nah, ikan durung iso direngket ta. Direngket ora kowe? Apa itu? Ya pokoke ngono iku lah. Dhewe angel jelas asing. Enggak, itu itu malah ramai. Iki maine ning celasik dhisik, celasik. Klik ngene. Nah, iki mulai game. Nah, nek sing ngene iki ngenteni bature. Nek ora ono bature. Ora ono bature mblandang dhewe kok. Lah iki kok dhewean. Iki yo mesti tetep ono bature lho, teko dhewe. Nah, iki kudune kowe masuk lho. Ora masuk metu. Masuk gak iso.